Assalamualaikum dulur, ketemu karo Mbah Condro Wijoyo. Mbah Condro apin dudane keris sing wajib didueni karo wong Jawa. Minimal petang keris gawe arek-arek milenial. Ayo podo nguri-nguri budaya Nuswantara ben kerise dhewe ora ilang, ora pindah ning luar negeri. Anak putune ben ora ndelok keris ning luar negeri. Ayo podo diururi dulur. Minimal kudu petang keris gawe arek cah-cah milenial saiki sing ape kepingin duweni keris. Keris iku bagi wong Jawa ibarat sandangan. Sandangan iku ibarat klambi. Keris itu seperti pakaian. Dan kaum milenial wajib mempunyai minimal 4 keris ini. Untuk pemula, pertama keris brojol, kedua keris tilam sari, ketiga keris tilam upi, keempat keris calak sangu tumpeng. Ini dulur-dulur, ini penampakannya.